Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wausan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun bangun sikap ingkang wicaksana menawi ngadepi maneka warni tantangan utawi panggoda saha situasi-situasi sing dadaan sing boten terencana. Kadangkala yen awake dhewe ra siap ngadepi situasi utawi kawontenan, langkung gampil awake dhewe nuruti nepsu, emosi lan nesu-nesu utawi nggih nuruti kekarepan piyambak. Nanging yen awake dhewe siap, tentu langkung sae anggenipun ngadepi maneka warni perkawis. Dinten menika lumantar wawasan Injil, kula panjenengan kaparingan pitedah kados pundi para murid rikala ngadepi salah setunggaling tiang ingkang muni-muni rikala Gusti Yesus ngelangkungi piyambake. Tiang menika tiang wuto lan pakaryanipun menika ngemis. Rikala Gusti Yesus langkung lajeng sambat sebut kanthi suara dumateng Gusti Yesus. Ananging para murid lan tiang kathah sami nyendu supados ampun seru-seru anggone sambat sebut. Ning sansaya diwatesi, sansaya dilarang, tiang menika malah sansaya seru anggone sambat sebut. Nah menika kadangkala kula panjenengan alami wonten ing gesang pasrawungan, menapa malih wonten ing media sosial nggih, padu ana ing media sosial utawi ngadepi nanggapi komentar-komentar ing media sosial, kadangkala awake dhewe kewalahan, sansaya ditanggapi sansaya nglunjak utawi kados-kados sansaya seneng mergo digateke. Kadangkala wonten ing gesang pasrawungan awake dhewe boten saged nguasani utawi dikte utawi mengendalikan pernyataan tiang sanes utawi komentar tiang sanes. Pramila betahaken kawicaksanan apa kudu ditanggapi apa ora. Supados menapa wonten ing gesang pasrawungan kula panjenengan tetep saged ning tetep saged ngadepi maneka warni perkawis menika kanthi penuh katresnan sanes emosi. Gusti Yesus rikala midanget sambat sebutipun tiang menika lajeng nanggapi. Nah kados pundi tanggapan dalam Gusti? Monggo kita pirengaken sabdo dalam ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Soyang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapetik saking Injil Markus bab 12 ayat 56 ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus jengkar saka ing Yerusalem diderekake para murid lan wong sak pirang-pirang
ana ing pinggir dalan ana wong ngemis ya iku Bartimeus anake Timeus. Bareng krungu yen sing langkung iku Sri Yesus saka Nazaret, banjur nguwuh sora, "Sri Yesus putranipun Prabu Dawud, nyuwun kawelasan." Akeh wong-wong sing padha nyendhu akon meneng, nanging malah saya sora panguwe, "Putranipun Prabu Dawud, melasana kula." Gusti Yesus kandelan ngantika, timbalono mrene wong kae. Wong wuto mau diundang karo dikandani, "Sing gedhe atimu, menyato kowe ditimbali." Bartimeus mbuang kemule menyat suwane ngarsane Gusti. Gusti Yesus ndangu, "Kowe njaluk tak kapakake." Atur wangsulane, "Gusti, kula nyuwun sageta sumerep." Gusti nuli ngantika, "Wis mundura, pengandelmu sing gawe warasmu." Sanalika wong mau bisa weruh, banjur nderekake tindak dalem. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinase simbah-simbah lan adik-adik, cariyos bab Bartimeus ingkang dipun sarasaken Gusti Yesus saking wutanipun saengga saged sumerep dados salah setunggal srana kados pundi Gusti Yesus makarya kawilujengan, makarya kasaenan, adamel situasi sing elek dadi apik, sing ora tumata dadi tinata, sing peteng dadi padhang, sing ora weruh dadi weruh. Menika pakaryan dalem Gusti. Ananging konteks cariyos menika tasing lajengaken waosan kala wingi Gusti Yesus tindak dhateng Yerusalem lan ing Yerusalem bakal diulungake nandhang sangsara lan kaukum kisas. Kathah pangareping bangsa Yahudi lan agami Yahudi sing boten remen kalian Gusti Yesus. Saengga rikala Bartimeus menika nyebut Gusti Yesus putranipun Prabu Dawud, menika dados salah setunggal pernyataan sing sensitif awit magayutan kalian politik. Saged digoreng, saged ditambah-tambahi, saged dikurangi, saged dipelesetke. Mila para murid lan tiyang kathah sami nyendhu nglarang Bartimeus nguwuh sora, "Sri Yesus putranipun Prabu Dawud, nyuwun kawelasan." Ning rikala dilarang supaya meneng, malah tambah seru anggone nguwuh, "Putranipun Prabu Dawud, melasana kula." Dados yen Gusti Yesus menika putranipun Prabu Dawud, dadi pangeran pati utawi putra mahkota sing bakal marisi kratonipun Dawud. Menika politik, padahal rikala semanten Yerusalem lan tlatah Yahudi menika dikuasani dening Kekaisaran Romawi. Pernyataan Bartimeus saged digoreng dening para pemimpining bangsa Yahudi ingkang boten seneng kalian Gusti Yesus. Nah menika sing dadosaken murid-murid dalem lan tiyang kathah sing derek Gusti wasumelang, kawatir mengko nek terus dadi perkara sing gedhe, tambah ora jelas, tambah ora cetha pripun. Ning pranyata Gusti Yesus mendel mawon lan boten nanggapi soal pernyataan Bartimeus magayutan kalian panjenengani menika putranipun Prabu Dawud. Gusti malah nyuwun pirsa, "Kowe njaluk dak kapakake." Boten bab pernyataanipun Bartimeus,
ning menapa ingkang dipun betahaken Bartimius. Nah kadangkala awake dhewe langkung nggatekke pernyataan orang apa sing diomongke wong, ning orang gatekke apa to jane sing dibutuhke kok menyatakan itu. Di balik pernyataan biasane ana kepentingan, ana pamrih. Nah menika sing kedah kula panjenengan gatosaken. Nek mung gatekke pernyataan ora bakal rampung. Kala wau iso digoreng, iso ditambahi, iso dikurangi, iso diplesetke. Ning sing utami wonten menapa di balik pernyataan tiang tertentu. Mugi-mugi kula panjenengan sami sansaya nulat nulodo Gusti Yesus, anggenipun tetep fokus, terpusat, terarah dumateng pakaryanipun, asung kawilujengan dumateng donya lan umat manungsa. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.